mlayu-mlayu iki kepiye? Rikala semanten kula momen semedi wonten Alas Gagah Wangi. Iya. Dumadakan wonten tekanipun titah Budi Serani ingkang nami Mayangsa. Salah sawijining jim kang dadi tetuanggane ana ing Alas Gagah Wangi utawa kang Mbah Reksa. Kados ngaten. Nah, terus kepiye? Piyambakipun kula aturi sumingkir ning boten kersa. Kersa sumingkir saking Alas Gagah Wangi nanging nggadahi panyuwun boten sanes supados kula ladi kaliyan piyambakipun. Lho. Yen pancen jin kang Mbah Reksa Alas Gagah Wangi duwe panjaluk kuwi wis lumrah. Jalaran apa? Alas Gagah Wangi bakal tok babat Iki nanging apa ya ana ing atase menungsa kok duweni bojo jin? mila kanthi menika kula boten sagah ngantos nganaken pasulayan kula kendang. Ning rek isih diteruske to nggone babat. Tasira. Yen kaya ngono, nyang mburi mengko aku sing ngadepi. Raden Kasar, mangke wae. Iki mau ya apa? Dudu gedang goreng. Masakku tuh enggak jati niki. Aku arep ngeloni arep ikut-ikut karo Raden Kasar. Kosek to. Duwe bojo menungso kadang boyok iso kemeng. Lah nek duwe bojo jin dipeksa terus ngene ra Kula ngowatesaken iso ndang pedhot nak carane. Carane alon-alon. Ora iso wong jim kok alon-alon. Karo dene mbok yo mawas. Mawas. Wong kowe salah sawijining budi serani utawa jin pripayangan kok arep seneng karo menungso. Lah apa ya luput? Ning kene aku mastani Raden Kasan kuwi bagus. Gagah pideksa muda taruna. Nadyan aku kawujudan jam ning nyatane bisa ngukulake birahiku. Aku kepengin dikeloni. Lah lah jim karo sapa wae ya birahi kok. Apa meneh jim lanang? Kok bisa wae mangsuli? Sapa sejatine kowe? Ya, kenalke aku Sunan Kalijaga. Sunan Kalijaga. Ini lho Jim Mayangsari. Piye? Yen kena tak elingke, aja dibajutke. Mergo apa? Menungsa kuwi jodhone ya menungsa. Nek jin bojone ya jin. Nanging aku tetep bacut. Alame wae wis ora padha, ngendi bisa kelakon, Sing ngowah-ngowahi iku ya bakale aku. Oh. Bendho apa wae bakal tak tampa. Waton aku bisa sedingan kalawan Raden Kasan. Dadi meksa. Isya. Upama ana sing dadi pepalang ngono kepiye? Ya bakal tak wareni tak dodo kanthi utahe getih sak patiku bakal tak lakoni. Ayo nek Jim ora iso mati kok. Kok ya roh wae. Ayo ngerti wae wong Jim ki iso lara ning ora iso mati. Ora kena diapusi jedine. Lah mula ing kene sing dadi pepalang dudu sapa-sapa nanging aku. Lho kowe. Sapa mau jenengmu? Sunan Kalijaga. Sunan Kalijaga Iya. kowe rungokno. Atase Raden Kasan sing muda gagah pideksa wae kendang mlayu nganti ketiprit. Heeh. Lho wis kowe wae wis tuwa lah kok arep maneni aku. Kowe kok nek tak pateni tak guwak ning gunung Guntem malah. Jajal jae. Aku tak pengen ngerti. Rasakno. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Allahu akbar. Allahu akbar. Wes. syukur. Ya rumah samakal lho. Syukur. Asam urat tengkem umat. Kurang ajar kowe Raden Kasan. Endi asam urat ya? Aku urung ide iso Jajal jae tak pengen ngerti le ngadeg. jebul mandi tenan. Wis ngene. Kepiye? Aku ni pancen aku luput kleru. Saiki aku tambah sadani. Mengko yen aku waras, bisa ngadeg jejeg aku koyo mau. Aku kapok. Ora bakal tak bacot. Ampun Romo, kersanipun kados mati. Eh,
Upama tak tambani waras malah aku kuwatir. Lah nggih. Ngentekke wong Ya wis ben ngono ae, ben ora iso golek lanangan. Ampun ajeng Sunan. Heh? Jeng Sunan kali jaga sing bagus dhewe. jare mau wis tuwa. Ora tuwa, sing nom. Tambani. Ngrayu. Estu kok. Upama kowe tak waraske, kowe ora bakal ngganggu gawe Raden Kasan babat alas Glagawangi. Mboten. Tenan ya? Nggih tambani. Yes, kene tak tambani. Nggih tambani. Wong jin kok sapa lek ate. Tambani. Ini kok ora ngambali. Lurung ditambani wis diambali kok. Aku ki arep mapan kok iki minggir. Mulane aku iku Paman kok kokonet kan kene. aku iku kudu ora percaya karo bangsa Budi Serani iki jane wis ora kena di senengane ngapusi. Mboten iki sumpah disekseni gunem-gunem. Waras kula mari. Tenan? Nggih. Wes, waras. Pun waras iki. Wes ya jal nggo ngadeg. Kan ngapusi ya. Iya. Loh, jeng Sunan. Kepiye? Mati aku. Lho ajen yo tak gawe rapet ngono ben ora kena dienggo. Aja kare sikile pekor. Jeng Sunan. Kepiye? Jejeke jeng Sunan aja. Lah kowe nak tak jejekno engko setilah ta ora? Mboten. Tenan? Mboten nggih kula janji. Jejek. Pun iki. Iya. Iya. Yo. Wong kok Jebule kok pun. kudu nyerot ae. Iya. Mansari. Nggih. Ora ketang kepiye wae kowe tak wene pangapura. Raden Kasan gone babat alan Glagawangi ora teges arep nundung kowe saka alas Glagawangi ora. Lah lajeng nyatanipun kula rumangsa grauyang panas raga kula. Ngene. Supaya kowe duweni papan lan empan sing luwih dening kepenak, kowe bakal tak lek. Papanmu, panggonanmu. Manggono ning alas Roban Seluman, dadi ratune Jim ning kono. Lah ning kono saben bengi ana truk liwat supire ganteng-ganteng lho. Apa sing cedhak ning Gunung Mayit? Eh, Apa sing cedhak Gunung Mayit? semoga alas roban lah sing treke ganteng-ganteng sepiye. Nah, kowe ngalen ning kono dadi ratune para Jim priprayangan ning kono. Ngaten. Mm-mm. Nggih matur nuwun Jeng Sunan Kalijaga. Iya. Kami ngaten kepareng kula nyuwun pamit, kula badhe tumuju wonten ing alas roban. Aduh. Raden Kasan, aku pamit ya. Sing hati-hati. Aku pamit. Salaman aku. Halo ngapunten kula sampe yo. Mas Sari. Mas Sari. Apa? Sandal Oh iya sadarku. Pak Hari. Terus Terus sing hari deh. Loh iya kok tiba terus ya? Gancen kok jarak kok ben bolak-balik kowe. Ngapa kamu aku ning alas roban? Contoh saya kok. Kon Jeng Sunan. Ya, ya. Ana, sing hati-hati. Matur sembah nuwun. Pasen. Terus ke gone babat alas Glagawangi supaya gelis dadi padukuan ya. Namung istaken dawuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kakang Sunan Bonang. Dan Kakang Pati ngono salah. Saking sabiyantu panjenengan babat ananing alas Glagawangi. Sak menika dados Toraja. Kakang Sunan Bonang. Yali Kasan kepiye? Saking iguh pratikel panjenengan sabiyantu anggen kula babat
alas Glagah Wangi sak menika katon Edi lan Peni dados Kutaraja miturut Kakang Sunan Bonang kutha gedhe menika badhe kaparingan tetenger menapa Ngene ya Yayi Kasan. Sing maune wujud Glagah Wangi iki alas gedhe ya tur rawa-rawa. Sakwise kok babat dadi kutha kang gedhe kaya ngene durung ana tetengere, tak jumbuhke marang kahanan. Kutha iki bakal tak wenehi jeneng Bintara. Mula Yayi Kasan, merga Bintara iki wis katon dadi negara kang gedhe, ya kabeh kumpule para wong Islam. Mula kanthi kuwi negara kuwi kudu ana pengayomane utawa amir pengarepe wong-wong Islam. lajeng sinten ing kaduding minangka amir wonten ing Bintara Ora liya ya kudune Yayi Kasan rak kaya ngono. kula piyambak menawi to dewaning ulama lan sedaya para kawula yen kuyung anggen kula jumeneng amir wonten ing Bintara kula saged Yen pancen wis ana kesaguhan enggalo jumeneng pinangka dadi pengayoman ing Bintara rak kaya ngono. mugia ingkang sami tinanggil wonten ing pendhapa Bintara dados paksen Lan sarene kula minangka amir wonten ing Bintara kula badhe tambah gelar Nata Praja Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rama Sunan Kalijaga Iya. ngaturi kasugengan wonten ing Bintara. Entuk pamujimu tekaku ora ana walangan sawiji apa mung wae taklime wong tuwa konjuk ana ngersa dalan. Kula tampi dawuh sami-sami. Nuwun sewu. Sak njabaning ngrangkah aku keprungu iki mau mentas ana kedadian apa ana ing alas Glagah Wangi kok nganti ana bendhe mangungkung katabuh kaping 3. Rama Sunan Kalijaga. Sarene alas Glagah Wangi sampun kababat dados Kutaraja. Menika dados kabupaten nggih nami Bintara. Kadipaten Bintara. Leres. Alhamdulillah. Lajeng slira dalem sing lenggahe minangka adipati. Leres kanthi sebatan Hadipati Nata Praja. Nata Praja, nata iki mranata, praja iki negara. Bagus. Nanging apa wis nyuwun palilah dalem ana ngersane Sinuwun Prabu Brawijaya jalaran apa? Alas Glagah Wangi. Iki kang peparing ngersa dalem Sinuwun Prabu Brawijaya. Rama Sunan Kalijaga. Menawi tobat nyuwun lilah kalian Rama Brawijaya. Menika derek. Lan menapa parikedah kula nyuwun lilah awit menapa? Anggenipun Rama Brawijaya peparing kalian kula menika ibarataken ngejolke ndase ning gandule buntute. Anggen kula babat mboten dipun keparengaken nyuwun sabiyantunipun kawula wonten ing Praja Majapahit. Nuwun sewu ya. Pak Mas. Sak ora-orane slira dalem ngrumangsani dadi putra. Putra kang paribudune bekti marang wong tuwa. Ora ketang Sinuwun Prabu Brawijaya nggone peparing wujute alas Glagah Wangi, alas gung liwang-liwung, bebasan jalma mara temekaning pati. Nanging nyatane kanthi golong giliking kabeh para dewaning ulama, Glagah Wangi bisa kababat. Apa to alane yen to slira dalem nyuwun palilah yen arep
Yasa Kadipaten saya sara slira dalem keng jumeneng Hadipati. Keng dadi tandha pitakon. Lah kok Kadipaten diwenehi jeneng Kadipaten Bintara iki sapa sing menehi jeneng? Mboten sanes Kakang Sunan Bonang. Aku Sampean Rama. Oh alah. Golek jenenge kok Bintara. Loh, iki mergo tak jumbuhke marang kahanan. Nalika semono gagah pangerak kawujudan rawa-rawa. Nggih. Lah mula tak jenake Bintara. Kedahipun dipun penggalih kanthi permati. Nek wong Jawa ya dipetung apike kepiye jeneng. Niki minangka japa lho niki. Jeneng minangka japa? Bintara. Nek wong Jawa ngarani bin kuwi bapak wong tuwa lanang. Tara saka tembung antara. Apa ana kelakon ing antaraning bapak lan anak kok pepisahan? Sing kula kuwatirake perkara niki. Yen mau arani Bintara iki ngembari Majapahit kuwi kleru. Mergo apa, Nggih. Majapahit kuwi kapitayane agamane Hindu Buddha, ya. Nggih. Wong Demak utawa Bintara iki negarane negara Islam. Dadi sing tak karepe Yayi Kasan iki tak pun dadi amir utawa pengarep ing Bintara iki dadi pengarepe wong Islam, Het. Nuwun sewu ah. Ing perkara agama dienggo pawadan. Agama napa mawon niku sae. Sing ngarani elek sinten kula tak pengen ngerti. Yo ora Hindu, Buddha, Kristen, Katolik, Islam kabeh niku apik. Sing boten apik niku menungsane. Arep ngrasa agama Islam nek menungsane ora becik, ora gelem rukun karo kancane, ora gelem rukun karo sedulure, niku nggih elek. Mula kanthi niku perkara niki nek nganti kapirsan dening ngersa dalem Sinuwun Prabu Brawijaya mengko wurung tan wurung ndadekake congkrah, ndadekake bentak sirah antarane anak lan bapak. Mula kanthi niku Rama sinaosa kula nyengkuyung babating alas Glagawangi dadosipun kadipaten wonten ing Glagawangi. Nanging perkara niki menawi boten kersa nyuwun palilah dening ngersa dalem Sinuwun Prabu Brawijaya kang peparing tunggak waru menawi wonten menapa-menapa kula boten melu. Assalamualaikum. Menawi to wonten kedadosan kados pekaten. Kados pundi? Iya. Hei, Hadipati Natapraja. Ojo penak-penak lungguh jinggang sira tumpang. Ngadhep negara ana ing Kadipaten Bintara. Yen pancen kowe wong lanang sejati, metu aja po iki tandingan unta. Kakang Sunan. Yayi Kasan kepiye? Menika wonten pengamukipun Paman Buto. Mila sawetawis kula titip aranipun Bintara. Kula badhe pinanggih kalian Paman Buto. Aja kuwatir mengko wong tuwa sing bakal ngrewangi kan Yayi Kasan. Kakang Patimura Sari, sawetawis kula titip Bintara. Ngestaken. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo bareng-bareng nglapati kawan Yayi.
Kraton Majapahit. Lajeng wonten pidatos menapa ngantos pejamipun mlebet wonten ing taman. Nganti aku mlebu ning tamanmu mergo aku pengin ketemu kelawan Hadipati Natapraja. Nyuruh kowe sapa? Dipun srawungan. Kula garwanipun Kang Mas Hadipati Natapraja. Dadi kowe garwane Hadipati Natapraja. Piyo. Ora nyono babar pisan. Garwane Hadipati Natapraja iki blegu. Ngayu. Tak kira yen kowe jejer kawan Hadipati Natapraja. Iki ora pas. Kok saged pejamipun Iya. kados ngaten. Menawi kula sandingan kalian kados Natapraja kok boten pas. Jalaranipun menapa? Mergo apa? Aku ngarani kawan kowe kawan Hadipati Natapraja iku ora pas. Mungkin karo aku copo sawang. Gedeg piateku gedhe. Ora bedane kowe mleguk. Nggih. Pejam menika gagah pideksa gedhe dhuwur. Nanging ngemanipun kula menika boten tresna kaliyan panjenengan. Mergo kowe lagi ketemu kelawan aku. Tur meneh kowe wis duweni garwa nanging mergo aku seneng karo kowe iki aku kudu mbok turuti. Yen kowe ora gelem nuruti kapeksa dina iki aku bakal ngrasake kawan kowe. Jam menika pun ngendika ingkang kados ngaten jalaran napa? Kula menika sampun gadhahi garwa. Kok gampil pejam menika nembung tresna dhateng kula. Ora idep kowe duweni garwa apa ora? Bakune aku seneng karo kowe. Ayo. Wani nyempalani kawan aku. Kowe kang arep Hadipati Natapraja. Pancen Kok penak kowe nglungguhi negara ana ing Kadipaten Bintara mula saka kuwi. Dina iki murungke nggonmu dadi Hadipati ana ing Kadipaten Natapraja. sapa kang dadi palang nggonku jumeneng ana ing Bintara. Ing kene bakal singkirat. Aku kang dadi pepalangmu. Jandon lawan Natapraja. Wani-wani pun ngapeh kelawan aku. Kanjeng Pangeran Bintara nuwun sewu yen wong tuwa melu nyandhek perkara iki. Kok umpama Kanjeng Pangeran Bintara kelakon mateni Yayi Natapraja iki kowe bakal getun kedwong. Monggo dhisik. Yen nganti aku mateni Hadipati Natapraja kok getun, sambung mekarane apa aku lawan Hadipati Natapraja? Mergo Natapraja kuwi ora wong liya yen karo kowe. Natapraja kae ya Raden Kasan, Raden Kasan ya Natapraja. Menawa panjenengan panggih Paman Buto. Dhisik. Hadipati Natapraja iki yo Kasan. Kasan iki yo Natapraja. Bener. Yo. Sing gedhe pangapuramu. Nanging perkara iki durung rampung mergo yen pancen kuwe lagi Kasan ngadeg negara nanging sak jerone negara nggonmu ngadeg negara iki ora nyuwun palilah kawan Kang Mas Prabu Brawijaya apa kowe ra iki nggonmu ngaras foto ning ngarsane Suwun Prabu Brawijaya deku Widi jago kawan putrane Kang Mas Prabu Brawijaya diwenehi alas Bagawangi. Nanging peputune apa? Penak. Kowe lali kawan wong tuwa.
Paman Kunto. Monggo. Menawi panjenengan mastani kula lepat nanging monggo kula aturi ngemuti. Sepisan menawi to cetha kula putra wonten ing negari Majapahit kenging menapa? Kenging menapa Ibu Kadam Seh dadakipun pasrahaken kalian Hadipati Haryo Damar wonten ing Palembang? Monggo kang. Anggenipun Rama Brawijaya peparing kalian kula. Menika alas glagah wangi, alas gawat kaliwat liwat. Jalma mara tumekaning pati. Menapa menika? Meratelaken bilih Sudarma tresna kalian putra. Menapa mboten kastanan njlomprongken kalian kula? Ingkang pungkasi. Anggen kula babat alas glagah wangi mboten dipun paringaken nyuwun sabiyantunipun kawula wonten ing Majapahit setunggal kewala. Monggo. Menawi to sedaya kala wau kula kanggep pepat. Monggo. Monggo panjenengan rangket panjenengan sowaken wonten ing negari Majapahit, Pak. Mengurusi rasa. Bareng tak rasake kabeh mau bener kowe luput Kang Mas Prabu Brawijaya. Pancen kowe didaku kawan putrane. Nanging wiwit punang jabang bayi Kang Mas Prabu babar pisan iki golo wentah kelawan kowe. Abang pindho wenehi alas glagah wangi, alas gawat kaliwat liwat. Kan kok babat, nggonmu babat ora entuk nganggo kawula ana ing kraton Majapahit. Yo. Ini Kasan. Paman Kuda. Dening kabeh mau bener kowe luput Kang Mas Prabu Brawijaya. Dina iki aku bakal nyengkuyung kowe dadi Hadipati Natapraja. Kanjeng Pangeran Bintara, yen panjenengan saestu nyengkuyung dhateng kepurunan panjenengan, monggo ndemak menika kedunge agami Islam. Panjenengan nggih kersa ngrasuk agami Islam Kanjeng Pangeran. Aneh wae. Nggonku nyengkuyung iki tulusing batinku. Hasan iki dadi Hadipati Natapraja ana ing Kadipaten Bintara. Kok isih kurang? Kok aku kudu ngrasuk agama Islam? Kandamu tulus lahir lan batin. Iya. Ning yen kowe ora gelem ngrasuk agama Islam, iki tegese durung sampurna anggonmu nyengkuyung kelawan kepurunanmu. Sampun Kakang, Mati. Menawi to Paman Bintara mboten kersa ngrasuk agami Islam, mboten sah dipaksa. Cukup. Tresnaku kawan kowe Kasan bakal tak buktekke. Nggonku nyengkuyung kawan kowe tulusing batinku. Aku bareng ngrasuk agama Islam. Pun cetha niki. Sakniki panjenengan sampun percaya yen kula niki nyengkuyung kalian Kasan. Sakniki kula pun percaya. Ah, Ning ngrasuke agama Islam niki kepeksa napa mboten? lho, isih takon ngono meneh kowe. Lah, Aku iki ora kepeksa. yen sampun kepengin ngrasuk agami Islam niku wonten syarat sarananipun. Nek perkara syarat lan saranane nganggo dhuwit tumpuk undung ana ing kraton Majapahit. Tak wenehke kowe ben kowe percaya nggon mlebu agama Islam. Syarat ngrasuk agami Islam niku mboten ditutu dhuwit bondo donya niku mboten. Nganggo apa? Syarate niku gampil. Tenan iki. Mung cukup maca kalimah syahadat. Apa kuwi? Ngene apa kuwi iku? Lho kuwi syarate ngrasuk agama Islam. Ngono. Syarate kudu ngono. Syarate kudu gelem maca kalimah syahadat. Ngono. Gelem po. Manut. Gelem. Eh, Iki carane. nek pun manut, mriki atone sampean. Bon iki. Ya durung. Lho. Mengko aku tak ngucap mengko ditirukke. Oh nggih. Bismillah. Hmm? Bismillah. Bis malam. Kok bis pae? Bismillah. Bis. Bis. Bis niku boten
Bis. Kuwi ora bis sing ditumpaki wong. Bismillahirrahman. Kang Rakiman. Hirrahman. Pripun? Kok malah Ilate ngeder. Hirrahman. Nirrohim. Ashadu. Boten nganggo dek. Ora nganggo dek. Asyhadu Allah Allah ilaha illallah. Asyhadu Allah ilaha illallah. La ilallah. Wa ashadu ana Muhammadar Rasulullah. Sing maknane Napa niki? ora ana pangeran kang tak sembah kejaba namung Gusti Allah. Boten wonten pangeran Sing tak sembah kejaba Gusti Allah. kejaba Gusti Allah. Lan kula nyekseni Kanjeng Nabi Muhammad dados utusane Gusti Allah. Dados utusanipun Gusti Allah. Wong Islam tambah siji kowe. Islam tambah siji aku. Kanjeng Pangeran Islam wis ngrasuk agama Islam yo aja kok terus pecah-pecah. Bakjane pripun? Wong Islam ki tumindake kudu sing alus. Mlaku sak mlaku niku alus. Alus. Nggih. Edon, Hasan, Paman Bundara. saiki wis kowe percaya nggon kunyeng-kuyung kelawan kowe. Dina iki aku njaluk pamit. Kabari ana ing kraton Majapahit. Yen muga ana apa-apane Sri Prabu Brawijaya, aku kang bakal nataki. Njaluk pamit dhisik. Kanjeng Pangeran Buntara. Apa meneh? Piryen? Wong Islam. Aku iki wong Islam. Wong Islam Isa ora percaya nek mlaku ku ya wis halus. kula pun pitados. Ya iya kok. Ning syarate wong Islam yen arep lunga kuwi pamite ora kaya ngono. Ya pamite piye? Assalamualaikum. Jawabe waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kakang Pramunan. Yayi napa? Perkawis menika sekedhik boko sedhik sampun tinadota. Monggo. Sami wonten apa kurang? Dawuh dalem sangrap. Rikala semono kadang ingsun pangeran ora percaya. Lamun to ing mengkone kasan bakal wani larang papasan iki. Dari kala semono kadang ingsun pangeran Buntara iki nanjihake ana ing alas Glagapan. Ning nyatane nganti dina iki kok durung ana kabar sing kumathok. Sang Prabu, monggo dipun rantos sawetas wekdal. Mbok menawi anggenipun sowan menika randhat. Kaya ngono. Ya muga-muga wae kadangku pangeran Buntara isa entuk gawe. Mugi-mugi kados mekaten. Kowe kasuhan, Kamas. Buntara, Ide. yo sakwise kowe iki takon nanjake ning alas Glagapan
munggah wani. Lho saiki kowe kok dadi bento. Panjenengan pripun? Kula niki mboten bento. Lah nyatane sandang penganggomu kaya ngono. Perkawis sandang penganggo kula. Iya. Kang Mas. Rikala semanten panjenengan nutus kalian kula. Iya. Ngimutaken kalian Kasan. Bener. Kelampahan Kang Mas. Kelakon. Nggih. Dur. Nanging Kasan iki mboten kula pikut, nggih mboten kula imutaken. Lah kok ora tok pikut ora tok elingke? Yen kula dindingi menika leres kalian Raden Kasan. Panjenengan ingkang lepat. Dados kula menika nyengkuyung anggenipun Raden Kasan menika dados Hadipati Natapraja wonten ing Kadipaten Bintara. Dadi cetane kowe dina iki sabela karo Raden Kasan. Nggih, ning kula niki sabela kalian Raden Kasan. Kasan niki ngrasuk agama Islam. Kula nggih dados wong Islam. Kowe uga ngrasuk agama anyar. Nggih. Oh iya. Ya mbok menawa kabeh kuwi mau wis tok karepake ora dadi sebab. Nanging Buntara, Nggih. rening dina iki jeneng sira iki wis wani badal apa sing dadi dawuh ingsun. Mula ora ana bumi sak cengkang kanggo kowe minggat saka kraton Majapahit. Nggih. Kang Mas Prabu Brawijaya. Yen panjenengan nundung kalian kula wonten ing kraton Majapahit mboten napa-napa. Nggih. Yen panjenengan nundung ateges kula menika mboten wonten bumi sak cengkang wonten ing kraton. Pancen kaya ngono. Kula bakal dumunung wonten ing Gunung Lawu. Gunung Lawu. Nggih. Kanthi sebatan Sunan Lawu. Arep nyekot aku ora iki sing baku sepet mripatku nyawang jeneng sira ingkang minggat saka Nggih, Mas Prabu. Kula nyuwun pamit. Malah kados ngaten kahanan ing Praja Majapahit. babar pisan malah gagare kaya iki. Dawuh Rening dina iki kadangku pangeran Buntara wis mari tinggal. Ngrasuk agama Islam mbalui karo Raden Kasan. Mula siji-sijine dalan kanggo campur perkara iki. Jeneng sira aja nganti wegahing kangelan lumarapo ing Kabupaten Terung. Utusa karo Raden Kusen ing dina iki jumeneng Hadipati Kabupaten. ngaten nggih kepareng. Tindakake.